Aku arep cerita, Lur. Ceritane esuk mau kan bojoku nyang pasar. Nah, HP-ne gembletek. Iseng-iseng arep tak cek HP-ne. Jenenge wong duwe apa rasa sujana kan ya wajar. Wong ya weruh dhewe bojoku semelengo. Ya apa itu barangkali duwe selundupan. Ya makdek atiku ning njero apa kontake bojoku ku ana apa nama sing di apa save itu jenenge iki mencurigakan. Diweki jeneng Kadal. Terus tak cek nganggo HP-ne bojoku kuwi, tak telepon. Apa tak miss call. Lah kok sing muni kuwi HP-ku, berarti karena aku nek nggone HP-ne bojoku, aku dijenengke Kadal. Wis dadi ngene wae, Lur. Coba ya HP-mu kuwi sekali-sekali mbok cek. Sapa roh jenengmu ning HP-ne bojomu dijenengke garangan apa dijenengke truwelu, kan parah.